Kali, kali. Oh, karena ngono minggu mulai aku mas. Hah? Nah ini sebelumnya aku. Kita kumpulin. Ini ketemu. Saya nggak. Enggak, kok akhir no. Sudah aku tadi. Lah kok isih sore nek cara wengi ya Ngaku nang gawe. nek kono iki sing padha mulai tekan rene. Nggak percaya. Ayo ngomong batine. Ini utang utang nggak wartawan. Acok. Dulu lo. Kopi. Oh mas. Mas, Kopi iki ya Mas. Kamu nanya Rio. Saya mau 100. Oh iya. Mas, biasa sing kok Facebooke. Aja mutungan wong tuweke ora apik. kok sampai nomorku dilebok ya tak. Kentole sing logone tak pedhot. Karek-karek. Sing nggo nomor jane sapa? Sopo jele yo? Hah? Kalau nomorku. Ya mbah counter. Kontran duit kuat-kuat. Ya iya. Kuwi mutungan lucu. Tuwak motongan. Sopan orang tua. Malah karo bagi. Wong tuwa ingkrak-ingkrak. Kira-kira. Kamu itu loh. Kamu ya. Iki Deni. Ora sopan banget. Iki Adit, iki sapa? Iki bangsane. Si Mas. Itu lagunya Mas. Lagi. Ora tau persis, lecet.